te tue. Riza, apa? Halaman 7. Ya apa? Pete bilang. Bab. Alinea kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Riza beda ini. Oh. Ayo walad ici al himmat ta fir ruhi. Ici atasnya tadi. Ini loh. Ici al. Ya. Ijam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu he iling-iling anak ingsun. Ij'alil himmata, ij'al dadekno sira al himmata ing niat utawa cita-cita. Fir ruhi ing dalem ruh utawa awak iana. Wal hazimata lan kekalahan. Fin nafsi ing dalem awak iana. Wal mauta lan matine fil badani ing dalem badan. Li anna mangzilaka krono temen setuhune omahe sira, omah asline sira al qabru tawi ing dalem kuburan. Wa ahlul maqabiri lan utawi pira-pira ahli kubur ku yang tadiru naka podo ningali sira sapa ahli kubur ing sira. Nunggu. Nunggu. Pada rantas sapa ahli kubur ing sira ana. Fi kulli lahdatin ing dalem saben-saben wektu sedelok. Lahdah sedelok nggih. Iya. Yeah. Mata kapan? Mata dalem mangsa. Mata tasilu ilaihim. Mata ing dalem mangsa tasilu sampai sapa sira ilaihim maring ahli kubur iyaka yo sira iyaka yo sira antasila yento sampai sapa sira ana ilaihim maring ahli kubur bila zatin kelawan tanpa tambahan kola ngendika sapa Abu Bakrin Abu Bakar Ash-Shiddiq radhiyallahu an hadihil ajasadu utawi iki ikilah piro-piro jasad kofasud tuyuri iku kandangi piro-piro manuk awis tobelud tawabi towo kandangi kewan kegermetan fatafakar mongko pikirno siro finasika ing dalem awak dewi siro min ayyihima sangking di-indine karone anta ya siro in kunta lamun ono sapa siro minat tuyuril alawiyati minat tuyuri sangking piro-piro manuk al alawiyati kang bangsa luhur fakhina mongko ing dalem mongso saknaliko tasma'u ngrungu sapa sira tonina suarane tonina tibelin suarane pengundang suarane yaiku irji'i ila rabbik irji'i mbaliyo sira mbaliyo ingsun irji'i sira irji'i mbaliyo sira waton sira waton ila rabbiki maring pangeran sira tatiru mongko mabur saidan alih munggah ila antaku ada maring yento lungguh sapa sira fi aali ing dalem pira-pira keluhurane guru ciljinani bengkong guru je piro-piro suwarga kama kaya dini keterangan kola dawuh sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtazza obah-obah arsyurrah ihtazza arsyurrahman ihtazza obah-obah arsyurrahmanu
Apa? Apa arsy rahmanu arsy Gusti Allah min mauti sangking matine Sa'ad bin Mu'ad wal iyadu lan nyuwun pitulungan billahi kelawan Allah in kunta lamun ana sapa sira minat dawabi saking kewan kegremetan kama kaya dene keterangan kala dawuh sapa Allah taala ulaika mengkono-mengkono sira kal an'ami kaya dene raja kaya balik hum ya ulaik adallu luwe bahaya fala tak mani mongko ora aman intiko laka ngalih sopo siro minza wiyatid dari sangking pelataran omah ilaha wiyatin nari maring jurangi neraka warawiya lan den critakake annal hasana temen setuhune sahabat Hasan Al Basri rahimahullahu taala qotia maringi sapa ingsun syurbatan ing minuman rupane main baritin banyu adem fa khodal qodaha mongko ngalap al-qodaha ing wadah wahusya landen semaputake alaihi ing atasi Hasan wasa koto lan rontok min yadihi sangking tangani Hasan falama mongko Falama lan semangsane afako waras sopo Hasan kila ngendiko ma utawi opo laka kedue siro ya Aba Said he Abu Said kolan jawab sopo Abu Said dakartu iling sopo ingsun umniyata ing pengarep-pengarep ingsun ahli nari pengarep-pengarepe ahli nari ya ahli neraka khina ing dalem saknalika yaquluna ngendika sapa ahli nar li ahli jannah maring ahli swarga an afidu yento ngluberake sapa iku An afidu yento ngluberake alaina ing atasi kita minal mai saking banyu au mimma utawa saking barang rozako kumungoh rozak kang rizki kang den paringi Gusti Allah kagem kita terus baca ini Adam Bismillahirrahmanirrahim ayyuhal walad he anak ingsun laukana ing atase laukana lamun ono ilmun opo ilmu mujarrotu mujarrotu kang asli kafian iku cukup laka lamun ono laka kedue siro wala tah taju lan ora butuh sopo siro ila amalin ing atase amal
siwa un siwa bun siwa hu lainnya lakana laukana laukana lakana lan teman-teman ono nida'u opo opo suara panggilan opo panggilan hal hal saking hal nggih okay. Hal min sa'ilin anata setengah saking hal anata min sa'ilin setengah saking wong kang takon hal min mustahfirin anata saking wong kang ngiling-ngiling mustahfirin nggih mustahfirin minta ampun minta ampun hal min mustahfirin tengane anata anata tengane saking wong kang minta ampun minta ampun hal min taibin anata setengah saking wong kang tobat so doian ik doian iku ilang doian iku wong kang ilang doian doiu kang ilang bila faidatin lawan tanpa maidai waruwian waruwian kang den diriwayatake anna teruskan anna jamaatan ing atase setuhune jamaah minas sahabati saking sahabat radhiyallahu an tetep iki radhiyallahu an alaihim in tetep ya radhiyallahu an iki radhiyallahu an alaihim ajmain radhiya maringi radhiya maringi rito alaihim ing atase sahabat ajmain ya sekabehane sahabat dakaru dakaru wong lanang apa itu tulisannya dakaru abdaungwa dakaru ada wawu alifnya dakaru ilingo sapa sira kabeh dakaru ilingo ilingo sira kabeh abdaungwa ibni umar ing abdullah ibu Ibnu Umar radhiyallahu an anhuma inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli alaihi faqala mongko ngucap sapa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nikmar rajulu nikmar rajuli utawi nikmat wong lanang nikmar rajuli utawi nikmate wong lanang huwa huwa ya wong lanang huwa ya iku wong lanang laukana lamun ana yusolli ing dalem lamun ana sapa lamun ana sapa wong sapa wong kang salat bilaili Yusolli sholat sapa wong Yusolli sholat sapa wong bilaili ing dalem waktu wengi waqala waqala dawu lan dawu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase alaihi sholat ing atase wong lanang iki sahabat terus sahabat as-salatu utawi utawi salat wassalamu utawi selamat keselamatan li rajulin ing atase betul
kedua wong lanang. Min ashabihi saking ashabi. Piro-piro sahabat sahabati Rasul ya fulan. Hei wong. Wahai wulan ya wahai wulan. Oh. Ya wulan, wahai wulan. La fulan. Ya wulan. Fulan. Fulan. Ya fulan. Hei fulan. La tuksiri. Lan. Ojo. Oh, la tuksiri. Ojo. Tuksiri ojo ngakei sapa sira nauman ing turu bilaili ing dalem waktu wengi ba inna Pak Inna, ongkos setuhune kasrotan naumi kang akeh-akeh turu bilaili ing waktu ing dalem waktu wengi yada iku yada au iku yada au nyeluk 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 awi heeh manggil yada oh iku yada au manggil sahibahu ing sahabat fakiron ing wong fakir wi yaumal kiamati ing dalem waktu ing dalem dino kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal waladu hai anak ingsun minal layli dan saking setengahe bukungi fatahajjat mongko bertahajudlah maka tahajud bihi tahajud sapa sira bihi kelawan Allah bihi kelawan nah finatal lak perbuatan sunat krono perbuatan sunat laka kedua siro dalam bentuk kalau dalam bentuk apa amr perintah apa perintah perintah bil ashari dan dalam waktu sahur hum mereka utawi mereka yastaghfiruna meminta memohon ampun minta ampun sopo hum mereka dalam bentuk syukrun terima kasih wal mustaghfirina dan meminta ampun bil ashari kelawan kelawan waktu sahur zikrun qala alaihi salatu wasalam ada satu aswatin ono telu suara aswatin ono piro-piro suara ono telu piro-piro suara yuhibbuha kang dicintai oleh ha eng Allah ha eng suara sopo Allahu ta'ala Allah ta'ala iku asautul daiki suarane ayam jago sautu suara allazi yaqra'ul qur'ana wong kang waca qur'an wa sautul mustaghfiri dan suara wong kang memohon ampun bil ashari kelawan waktu sahur suara wong ki gimana kayak enak ngopi ternyata qala sufyan as-sawiyyu rahmatullah kita ala Sufyan Asawiyu Dawo berkata ya. Iya. Sauriyu. Sauri. Sauriyu. Sauri Saustira. Inna Allah. Setungnya Allah. Tabaraka lan memberkati sopo engsun. Sopo siro.
wa ta'ala ing mahad lan mahadhur khalaqallah khalaqa rihan ciptaane khalaqos nyiptaake sapa Allah khalaqom nyiptaake sapa Allah rihan ing angin tahubbu lan menghembus opo angin bil ashari kelawan waktu sahur at tahmilu membawa opo angin opo azkara lan zikir wa mengingat zikir wal istighfar lan istighfar ila malikul jabbari maring zat maha perkasa wa qala aidon lan dawa sapa beliau iza kana mengkolamon ono awalul laili opo menjelang hilang malam yunadi munadin memanggil sapa wong kang panggil celuk-celuk memanggil sapa wong kang panggil bukan manggil mintah til asyri sangkeng ngisore asyri aras ala ingatlah diyakumi diyakuma krono ngadek al-abiduna wong kang ibadah fayakumuna mongko tangi apa wayusalluna lan salat sapa wong masya apa barang apa barang insya Allah kehendaki Allah kehendaki sapa Allah summa nuli yunadi munadin kang celok wong sapa wong kang celok fi syatril laili ing dalem tengah wengi ala ingatlah liyakumu kelawat liyakumu krono tangi konitun wong kang tunduk fayakumu mongko tangi wong kang tunduk wayusalluna lan salat illa syahri maring sahur fa iza mongkolamon opo ono asyah as-saharu dan waktu sahur nada munadin celok opo wong kang celok sopo wong kang celok ala liyakumu ingat liyakumu krono wong adek lil mustaghfiruna dan memohon ampun fayakumu mongko wong tangi wa yastaghfiruna lan memohon ampun fa iza mongko lamun attala al fajru timbule fajar nada munadin sang wong celok wong sapa wong kang celok ala liyakuma ala ingat liyakumu krono wong kang ngadek al-ghafiluna kang memohon ampun ghafiluna wong kang lali fayakumu lan mongko wong tangi min fursihim sangking tempat tidur kalmauta seperti wong kang mati ngusiru bangkit min kuburihim sangking kubure wong kang mati siap ya, udah. Aneh sak kertas dhewe. Bukan, enggak apa, sak buku buka. Aku ada pengalaman. Depan. Muka timah. Sorry, muka timah. Dekat depan sendiri sampul. Tadi aku sampai yang ini, Pak. Cari lagi di sini. Iya. Mari ini beritahu sama. Suwe nih, itu. Itu. Mulai mohon di dalam ayu kasbalat.
Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 2 ya. Buka. Ya. Ini namanya Nawalat. Mohon mohon Bu Anang Asisu. Jadi sini diterangkan insyaallah. Ini masih 45 ya. Ketahuilah kamu hai anakku. Iya Bapakku. Kang Kemal, Kang Mulya, semoga Allah Ta'ala memberikan umur yang panjang. Amin. Untuk apa taat kepada Allah. Jadi di sini apa Imam Ghazali mendoakan semoga tulis pada sumber risalah ini ya, ini di bawahnya. Yang akan ditulis pada sumber risalah ini. Nah, terusan apabila nasihat ini sudah sampai kepada kamu, maksudnya terus apa hajat mana lagi yang kamu butuhkan. Terus apabila belum sampai kepada kamu, maksudnya salah ini, itu disuruh tanya kembali yang mana salah. Terusan langsung lanjut ke selanjutnya. Ayuhal walad min jumlati nas nasoha. Jadi di sini insya Allah setengah dari nasihat Rasulullah kepada umatnya, yaitu artinya insya Allah perbuatan yang membuat mengonek Gusti Allah atau apa berpalingnya Allah. Jadi perbuatan-perbuatan yang membuat Allah itu berpaling kepada kita atau kaulah, yaitu perbuatan kaul yang tidak manfaati kepada dirinya, maksudnya melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat pada bermanfaat pada umurnya itu melakukan hal-hal yang kurang bermanfaat, maka orang itu akan menyesal. Terusan di sini juga diterangkan siapa orang yang umurnya sudah melebihi umur 40 tahun dan amal kebagusannya amal kebagusan dan amal kebaikannya itu masih banyak amal yang jeleknya itu, maka siap-siaplah kamu berangkat ke neraka. Maksudnya di sini selama apabila sudah melebihi umur 40 tahun, perbuatan baik sama perbuatan jeleknya itu lebih banyak perbuatan kejelekannya itu, maka bersiap-siap untuk masuk neraka insyaallah. Ya, yang lain untuk sesi tanya jawab besok sudah. Waktu intahan, waktunya habis. Jadi disiapkan.